Hai Cah, kepriye kabare? Muga-muga sing lagi nonton iki padha sehat-sehat yo. Apa sampean ngerti toko sing ning gambar iki? Yo, bener. Kuwi ngono asmane Insinyur Soekarno. Panjenengane minangka Presiden Indonesia sing wiwitan. Panjenengane uga dadi bapak proklamator kamardikane bangsa Indonesia. Lelabuhane Insinyur Soekarno kang gedhe iku minangka sejarah anyar kanggo bangsa Indonesia bisa mardika saka penjajah. Mula wong sing lelabuhane gedhe patut ditulis riwayat uripe supaya bisa dadi patuladan. Nah, kepriye cara nulise supaya dadi teks profil tokoh kang apik? Ayo disinaoni bareng-bareng. Teks profil tokoh utawa teks biografi yaiku teks sing nyritakake tokoh lan prastawa apa wae sing tau dialami dening tokoh. Titikan utawa ciri-cirine teks profil tokoh iku ana 5. Nomor 1, duweni struktur kang baku. Nomor 2, isine ditulis adhedhasar fakta. Nomor 3, teks profil tokoh iku kalebu teks narasi. Nomor 4, ana bab sing narik kawigaten. Nomor 5, tumindake tokoh bisa didadekake tuladha. Struktur teks profil tokoh iku ana 3. Sing kapisan yaiku perangan orientasi. Orientasi kuwi bagian sing isine ngenalake tokoh, umume ngandharake jeneng, papan kelairan, lan kulawargane. Dene sing nomor 2 yaiku prastawa utawa kedadean, yaiku bagian sing ngandharake kahanan, kedadean, lan prakara sing tau dialami dening tokoh nanging duweni kesan mirunggan sing bisa didadekake tepa tuladha. Sing katelu yaiku reorientasi. Isine yaiku ngenani panutup lan pamawase panulis utawa pendapate panulis marang wong utawa tokoh sing diceritakake. Amarga isine ngandharake jeneng, papan kelairan, lan kulawargane tokoh. Gampang banget toh? Yo iya, gampange sinau basa Jawa.